tergantung kuwi. Mungkin karena ya ada malah. Asline lho. Ya masalah kene ae mana dhewe iso dhewe itu Ngoten niku kata tunggale lho, Ben. Rumah saya kayak emak ya, biarnya bocine kayak ngopo serang-serang. Pemikir, pemingkat. Nah, pemingkat iya mingkat. Sorry kali ini. Saya sebelum ini tuh kan, tahu ngopi lagi gitu. Anak siapa sih? Nang nopo ya sama sama segur mengenai segur jagung ya. Langsung nyoba. Ora mangan segur jagung lho. Kulo nang awak lho tebu. Boleh dicoba. Tapi ini makane segur jagung. Bahaya. Ini dia penyapo. Rumuk ae. Iki ya Mas baru. Kalau yang nang mayune ngono iki. Si tak lebih lima. Nah, iya. Pirang-pirang sih. Dhewe mari nganu, Pak. Terus. Ngono. Yo ngene nganu jajan. Oh. Aku ini duwe kenalan iki, wong kenalan iki tak kuwe nang masa. Ati di sini nang kono termene, ternono. Iki pedang dikahanan ngono baru penggowo papatan. Oh, mulai iki sebab kuwe nak men ya tapi. Sebab apa yang makan apa itu? Brokman. Tapi nang apa jenenge resikone ya. Tapi nggak perlu seko. Resikone jane dilatoni wong. Berarti Rata-rata kan dibilang sidene wong. ya. Ya, aku lagi Mesti bisa nanggung nek mau ngene-ngene nanggung. Terutama bos nganu. Yuwe. Maaf bos iku. Iya diomong. masih lagi omongin semua. Itu kan Mbak Yunet tenang. Oh, tembre. Tapi Mbak Yunet tenang, tembre dibuka nih. Yo, Waktu mau terakhir paling ngene nggo pas ning HP. Saya kira ini. Oh, ngurine lah. Kayak mana? Kayak tantang tenang. Kemudian ngarepe lurung tak. Minta nih lagi ngomong. Dapat ngomong selesai ini ada.
wong sing nang iki sing rok kuwi jelas Sampai orang ya. jadi ilmu pengasihan masih mengenai tapi bisa ini langsung awal coba macam ini tinggal pengasihan jadi wong nyawang tok bisa Gitu. nyawang tok Tapi itu orang terlalu tua. ya wis ngono wae wis lewat iki kan ya resiko ini tergantung wongnya tau lek wongnya kok wis ora dilayani ya wis dong lalu resiko ini wong gimana kan ada obat-obat senengi wong kan ya iya ya piye to iki Tapi aku pernah cuma ngantar dia tak kecil. Iya, Nek. ngajar piye iki betul tadi tadi bersama teman itu tak ngono tak ndadekne kaya kancane diduwe umrut e kan ngono iki tapi seru ngono dapat tamu ini iso tiga iya tapi aku gak ono anu itu tenan Mas tenan gak mau kancane model kamu tapi jere kan gak sepok jere penyang gak senes gede kan ada uang gitu kayak gak naik apa-apa teman bobo konti tunggu kira pisan kecil dia tapi tapi iki Mas Pak Sanoni kamu ni lek kok daerah jalur tak kon bingung lho tapi Kok anak sih kayak dari yo lumayan itu ada uang anaknya sini gampang gampangnya nanti kok selama tidak ada kekayaan yang belum tidak dan dia nah aku tenang ya kalau ada kurang ini kami tahu ini gue mau ada gue 1 juta udah tenang ya belum ada tapi dia aku dengan tak aku tenang dia maksudnya pokok aku dengan juga tak ini 1 juta ya itu aku hanya malu bingung tak bingung aku masih apa